dhek ngamuk sing duwe. Tanganmu lho, wis nyang. Ceklen aku te mlaku. Oh, wis mlaku ah. Mlaku. Sek, aku punya sesuatu. Kilo. Ciplukan. Kiu. Wah. Tomat yang gua tomat pentil nih kok. Ayo. Tomat pentil itu. Jadi pentil teman-teman. Enak lah ya. Iki duduk tomat pentil yuk. Tomat kunting. Anu apa pamitan ah? Anu kumang wis ah. Sila elak ngantuk. Makan.